Glu glu glu. Maning wis bar wedang garek ngadangi to lakane to. Rene ale ya wis bar wedang kene. Glu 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 glu. Walah wadere mulai iki. Wah, ya lumute ngene anak ya. Memang ada perbedaan lumut. Kita tadi nyoba nyari lumut halus, Mas. Tapi agak kuning kurang tua sedikit. Jadi ketika kita kasih esen dikit saja itu udah mau gimana water miwut. Lanjut. Glo Mas, glo Mas. Lah, kalem, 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 kalem lek, kalem lek. Lho, ucul-ucul saiki ayo. Malahane ra nguculi aku. Dudeng-dudeng Mas pokoke. Glu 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 glu. Wulo double strike Mas. Wah gede nggonku. Wah. Lek dodo isone mancinge plenti ya. Wah. Glu Mas. Lanjut. Ayo. Glu Mas. Lah. Oh, mang kudu ra entuk lungguh dingkle nang kene. Lho Mas, ding-ding ya ta. Berarti kudu ndeprok apa nang kene iki, Bung? Ulul, brote Mas, ulul, ketok ora Mas, brote, ulul, ngoselek, wah, nyengkrek maning sakmene pong, wah, jan griatele saking landepe Mas, nyengkrek we ra ucul ikan 3 jari Mas, lho kita Mas, iki nyengkrek Mas, lho, nyengkrek ora mangan nyengkrek. Nyengkrek itu ndak makan Mas, jadi kena di selain mulut. Gila jos loh Mas. Lanjut Mas. Glo naiki maem naiki maem lek lah wow wah jan esene manjur tak tambah esen sithik mau iki. Lah, glu Mas. Glu. Wah, glu. Wangel. Wah, glu. Mas.
Oh, mesake lek dodo engko mbedhetine. Ah, ah. Eh? Glo glo glo. Glo lek. Lu brote ngosek lek aja nyemplungke sik lek. Luas. Kurang etan kowe iki, Pung. Glo nek pengen entuk iwak rada ngetan kowe iki, Pung. Jan. Wis. Berarti bengi ngucir kremus-kremus lek. Oh. Oh, glo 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 glo. Wah, pas. Glo pas iki request lek dodo, Mas. Oh, Mbak Nur nang kene. Wis mari apa? Glu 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 glu. Mas, mas. Weh, cengkawing. Cengkiwing. Wah, jan. Glo. Pas nek iki lek sakmene ya to kemripik ra. Wah, jias. Wah, mau ana 50 ya ter ya. Tak rilis ya. Wah, gelo. Yo tak rilis kuwi sing aku tak nyoteng sing agak gelo mastere kalem lek. Oh, ucula biyen ucula nak kemaki ucula. Wah, ora kemaki wonge Mas, dadi ra ucula. Wah, nggonku tak rilis ya ana-anange sing werna-werna ya. Moh aku lho kewas. Wah, glu nyengkrek Mas iki mastere. Wah, agal-agale keluar siang ini Mas. Oh. Makan atau nyengkrek ter? Makan resmi ya. Positif. Wah. Kena nyengkrek cemplung kene lho. Cemplung ke ember. Wah, ngusik to Lek, hati-hati Lek. Ana aku nang ngarepmu.